Siapan tandingan pertama. Pak RT kudu mule ya. Makanda. Kon ngetes satu kuwi. Kon suwe gak neng kene kon nek Sabtu ku preyo. Lulu layani bayaran. Layan rino ngene, Dik. Bayaran kok dibenang minggu cilik dobel. Oh, lulu anjen. Ya. Tak sinau tak gudang. Sampen moro ngono. Adep. Adep. Ini gak sampe wis dulu. Jatuh saya terus. Persiapan, persiapan. Tandingan ketiga. Awas, Mas. Pas, pas, pas. Pas. Mutal. Doromu putar, Wen. Doromu putar. Iko, Wen. Gila, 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 gila. Depan lagi, Bos. Yo ngene iki lho, gara-gara duwe mambu duwe utang. Yo, persiapan pertandingan keempat, yo. Kamu ngono lagi. Ayo. Pas. Kalah sawatan utang dhisik. Oh, aduh, lutur e. Awang arep dengar. Kok ngarep ta ceblok. Mrene mantep gak tarung ta? Mbok para. Ai, ai. Tandingan ulang. Nol ngetam. Nah, iki gandeng iki. Iki gandeng iki. Kelet iki, kelet iki asli. Oh, alah.
kandani kandani tapi di dewe tak pede bos mas itu mureng-mureng jangan jangan kandana no jolo dit udol adring guys iya ayo ayo pertandingan selanjutnya monggo monggo yo persiapan yo Mas, mas, mas. Si, mas, si, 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 si. Prayo pras. Pertandingan selanjutnya. Hoi Oh, Kediri VS Jombang lagi. Yes, kan krungu tak gak. Oleh wiritan. Oleh wiritan. Oleh wiritan ya, Yus. Apa? Nonton, nonton, kleru tu nih.
Jadi gelem biasane. Pantalan gelem. Tenang, duwe sing super wis kok. Apa? Apa yo kut? Apa yo kut? Apa yo kut? Yo apa ta tukane dhek. Nah, jan. Last now mi. Last kan tadi. Jangan crossin sedok itu last now wis. Oh, persiapan lu. Kulit kok ini. Mas Ambon, Mas Irgi. Mas Bubuy. Asik bi gak wani nakali. Nakal gak gelem. Kita lari pertandingan selanjutnya monggo pun pertandingan selanjutnya. Persiapan. Pertandingan. Hey! Mas mantep. Hey! Mantap. Full. Jalan, bos.
Wis kenceng tok ta, wong gak ketok ngono kok ya. Mungkin ngarep tok tekam. Iya, gak ngarep aja ditekam. Padha megane wong nang ngarep krekep nang tok. Krekep ngene. Mangko pangebat untel. Soal kleru ben ngono juga ya. Cici gak ucul neng. Cici loro wes mari. Yo persiapan yo. Nah, temenan. Dewe sih. Gak ucul. Wes. Lah gak ucul ae rek. Yo ki, kanan iki lho. Yo yo liyane liyane. Kak magrib kok. Oh, pertandingan. Cil, ojo nulis nyami apesan. Tapi nunggu aja gede orang pelaya udah ya. Iya bener sih kancane sih sing nambah ya. Betul wes. Jane jembleng bae nek jane jembleng. Ya tetep kata Dedeng ngomong maksudnya gak kayak iya. Aku meletuk. Wes bapak kata Dedeng. Meneng ae aku ndakep ngene ae. Kabar bos kok tak kei. Yo tak kei kon, kei kon. Lha sik oce. Gak wani lah wes entek kok. Gak wani con tar. Matamu yo. Oh ngene. Wis lah, cuk mari ngene tak dugonmu. Wah, megane menen tak mi. Wendy malu ngomong ini bapak dhewe nyami cek entek sik ya. Ket wingi. Ngomong aku kok iki majalah. Loro. Ini Michel. Gak kelem. Mangane ujune piro 20.000 30.000. Matamu. Serena Den. El, lare sikatane. Sejak ngurusi nyami, Cil. Wes. Oi. Lah dhewe sing bengokane oe. Yo persiapan ayo yo. Yo. Nyami nanti nyami. Hei nyami nanti nyami. Airnya sing repan iki mare. Oh. Cita-citaan. Enggak kuat mantep ngacak pul. Ayo celicen. Oi. Tus. Ucul. Celicen. Dalo. Percaya tak gak? Percaya sih. Entek duitmu kok ya. Pertandingan selanjutnya nih guys. Repan. Agak melek kabeh untung ya. Jadi tambah jawer. Iya talane wis entek wis gak elok tapi kok. Jadi loss. Loss dorok banjir loss ya. Pintal tuh bajari. Entek dari bajari.
Siapan ayo. Yes. Pertandingan selanjutnya. Gol atau paketan itu sih. Thank you.